Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Kepala Desa Ploso Kudus, ingkang kita hormati para tokoh masyarakat, tokoh agama lan sesepuh warga Desa Ploso RT sekawan RW kalih Kudus. Ingkang kita hormati Bapak Ketua RW kalih, ingkang kita hormati Bapak Ketua RT sekawan RW kalih Desa Ploso Kudus. Ingkang kawula tresnani sedaya warga Desa Ploso khususipun RT sekawan RW kalih lan ingkang kula banggaaken sedaya panitia malam tirakatan. Sepindah monggo kita sareng-sareng atur syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kenikmatan, nikmat sehat, nikmat iman, sehingga kita dalu punika saged bebrayan nyelenggaraaken acara malam tirakatan. Kaping kalih, sholawat serta salam sumangga kita haturaken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita wantu-wantu syafaatipun benjing ing dinten kiamat. Anggenipun susunan adicara dalu punika sepindah pambuka kaping kalih nglagokaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Kaping 3 sambutan, sambutan ingkang sepindah saking ketua panitia, sambutan ingkang kaping kalih saking Bapak Ketua RT sekawan RW kalih Desa Ploso, sambutan ingkang kaping 3 saking Bapak Ketua RW kalih Desa Ploso, sambutan ingkang kaping sekawan saking Bapak Kepala Desa Ploso. Kaping 3 hiburan lan istirahat. Kaping sekawan panutup. Mekaten rantamaning acara ing dalu punika. Adicara sepindah pambuka. Monggo kita sedaya kanthi maos basmalah sareng-sareng. Matur suwun. Adicara kaping kalih nglagokaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Monggo kita sedaya jumeneng sekedhap. Matur suwun. Adicara kaping 3 sambutan. Sambutan ingkang sepindah saking ketua panitia. Dumateng panitia wedal lan panggenan kula sumanggaaken. Matur suwun. Sambutan kaping kalih saking Bapak Ketua RT sekawan RW kalih Desa Ploso. Dumateng Bapak RT wedal lan panggenan kula sumanggaaken. Matur suwun. Sambutan ingkang kaping 3 saking Bapak Ketua RW kalih Desa Ploso. Dumateng Bapak RW kalih wedal lan panggenan kula sumanggaaken. Matur suwun. Sambutan ingkang sekawan saking Bapak Kepala Desa Ploso. Dumateng Bapak Kepala Desa Ploso wedal lan panggenan kula sumanggaaken. Matur suwun. Adicara kaping 3 hiburan sesarengan istirahat. Adicara kaping sekawan panutup. Mbok bilih atur kawula ing ngarsanipun panjenengan sedaya wonten mriki kula minangka pranatacara menawi wonten kalepatan nyuwun agunging pangapunten. Cekap sementen atur kawula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.